anggere weton ngiri gambar iki jogete mesti apik. Opah sak opah iki sarwa semu. Aja nek kok pesinden. Mas Budi ki opahe semu. Ngoten nggih. Lah tenan aja nek kok sinden. Diki. Ya ora to kaya maksude. Diki iki pengendang opah ki ya wis ketok nyeni. Nah, mergo saka didikan saka miri gambar ki ngono kuwi. Waduh. Penyanyi nika usia berapa Cahayu? Kula 17. 17. Nggih. Waduh. Loh, wayahe napa Pak Bu? Maksudnya wayahe ulang tahun yang ke-17. Oh nggih, engko sampun kelewat. Oh wis kliwat to? Aduh, Jenengan mboten ngadu. sirku tak kado ning gandeng wis kliwat, ora sida entek. Ngono lho. Wah, komplite Ika sinten? Ika sapa ngono genahno? Ika Kusumawati. Heeh, sapa ngerti engko kanca-kanca lek Sir Nurati iki genah jenenge. Oh nggih. Nembange buat pinanganten, buat dulur-dulur Mojokerto mriki nderek panjenengan. Njen mboten kesupen ta kalih kula. Mboten. Sapa jenengku? Sinten nggih? Tolong. Mas Kartolo iki wong den kula pelawak Jawa Timur. Sapa? Pak Rudi Garing. Sing ngomong sapa? Pripun? Aku dhewe karo jenengku ya lali kok ya. Dadi tembange napa manut panjenengan? Kusumani ngati mawon. Kusumane ngati. Nek nglek disundakne ngono. Menika wonten pundutan saking Sohibul Hajat menika Pak Diogot utawa pinanganten kakung Mas Supriyadi. Nggih. Ngersaken Sumebyar ana Grigis, ana Grajakan Banyuwangi, wonten upama, wonten sambel kemangi. Upama salah siwijine pundutan menika wonten ingkang anu. Wonten ingkang anu. Niku mangke mawon. Oh mangke mawon. Sak menika Kusumane ngati. Nggih. Coba ditarik sik saka Ika. Ya saking mriko nggih tublak lutak ngoten iki. Nggih. Oke, wis tenan rumah sawu sindene Masun kuwi ora enek sing aku ki roh dhewe iki rumah sawu nggonku kono dhuwur dhewe lho. Bareng foto buecer lho. Dia kok malih mini aku. Ya wis dawa-dawa lah. Muga-muga cita-citane kasembadan kabeh. Yo. Kusu. Maning ati.
thank you, terima kasih, matur nuwun, Mbak. Ika. Coba, Nduk. Swasana ngangsur saya dalu ora lali